Karena untuk menjadi mukasafah daftar sing pertama mau. Ali mau. Lagi mukasafah. Mulane ngaji ku mbek ulama fikih wae, kok halal haram iki gampang. Cara ulama fikih gitu salami template koruptor yo halal. Iso wae sing dikan aku pas sing halal sergur. Semua halal terus. Sampeyan delok nang fatul muamalah biman aksaru mali haram angsal kifat. Ah, angsal perkara ini pikirane iso wae sing dikan aku pas. Wah, karuan koruptor, jabat koruptor ketangkep bolak-balik salam template tombol dari alasane sing diken aku iso pas sing. Mau sing pas terus dene. Padahal wong. Mulane kecelakaan Imam Syafi'i wis presiden fikih. Nak ngenyek wong fikih wa hadza qasin lam yaqul buhu. Wa hadza faqih qasin wong sing atos atine lam yaqul buhu. Atine gak takwa blas. Tapi nak komentari wong tasawuf Imam Syafi'i welek meneh. Mane rugen nak tasawuf tak arani bodho ora rugen sing bodho. Wong tasawuf mesti bodho. Cara Imam Syafi'i lho. Wa hadza jahulun kaifadul jahliyan safu. Wong tasawuf gobloke ra karuan. Lan ora gerak fatwa. Wong kok gobloke ngono. Imam Syafi'i wong paling gedhe wong tasawuf. Malane Imam Syafi'i rondo benten mek yang tasawuf. Malah adene ngendikan kowe cek waras utekem kok tasawuf esuk iku ora nganti awan wis ahmak ku wis utekem wis dudu wis tasawuf jajal setengah hari wae sangka utekem bener setengah hari wis ahmak ku dudu tapi kok terus kowe ra tasawuf iku nyanyi Imam Syafi'i kok dekne yo alim fikih yo tasawuf malah iso ngenyek loro-lorone jadi kok nah Imam Syafi'i ngenyek ya kepenuh dene wong alim, ora sampe lok ngenyek. Ora ngalim, wong korban kok malah korban wong liya. Contone ngeten nggih. Sing dicontohno Imam Syafi'i. Ya contoh paling gampang ya. Sing darani jual beli halal. Ya sing darani jual beli halal itu. Nah cara fikih ana ijab qabul. Ijab itu pokoke wis misale pituka terus kemene qabul tu misale nikah ya. Walimu wis muni angkah tuka wazawas tuka anakku ngene-ngene terus kowe mriko bil tu nikah wa taswija billah. Wis. Secara fikih itu halal. Karena sudah ada ijab qabul halal. Terus enggak ada problem dati. Problem dati itu perempuan tadi tidak mahram Anda, tidak rodo Anda. Tapi ada kemungkinan haram. Sebetulnya ada sisa fikih yang enggak didiskusikan. Yaitu salah songkon nyongkone kuwi wong prospek jebule wong sing gak prospek iku ya iso dadi haram perkarane waline setuju iku mergo dengan tanda kutip tertipu dadi tebar pesona terus casing iku ya mare haram mergo nabi nate nekahno tiyang disongkono jebule wong itu wae iku farad dan nikahnya di batalkan. Jadi salah sangka iku dadekno. Mulane kan ape nikah nak kepen halal tenan, yakinkan istri Anda bahwa Anda orang paling tidak prospek di dunia. Wis pancen ngoten. Terus ada sisi tasawuf. Sisi yang di luar analisis fikih. PKW nak niat ninggalno zina ngekang-ngekang mate Kanjeng Nabi ku kawin berstatus sunat. Saya mau kepengen nekani syahwat, pikiran mungkin roh rasane wong wedok, kawin niku kawin sing bid'ah sing elek. Sampeyan saiki tak takoki, barang elek dikongkon ninggal ta dikongkon nglakoni? Jadi itu ada aspek, ada sekian aspek. Cara fikih, cara napa? Tasawuf. Mulai Imam Syafi'i nate gada arto disukani Khalifah Harun Rasyid. Niku nate kula hitung sekitar hampir 2 miliar. Niku dekne keluar dari Harun Rasyid sampai rumahnya itu ndak membawa 1 dinar pun habis diberikan orang. Karena pikiran Imam Syafi'i ya seperti itu. Kalau nanti cerita tentang mriki, muga-muga sampean lali. Imam Syafi'i ini dua mitra diskusi jenenge Syaiban Ar-Ra'i. Itu masyhur. Jadi Imam Syafi'i itu dikonco alim, sitok tukang ngangon wedhus, sitok dadi qadhi. Imam Syafi'i jabat dadi qadhi. Ketika ada sengketa hukum itu tanya dia.
Seban Ar-Ra'i ini ku alim tapi tukang ngangon wedhus teng kampung wong desa. Wedhuse dhewe ora biro-biro. Sampe rasa bayangno terus muarat buruh mboten. Terus Imam Syafi'i tanya, "Ya Seban, menurut kamu zakat itu wajib pada siapa?" Dari Seban Ar-Ra'i, "Ala madzhabi aw ala madzhabi." Iki cara madzhab, ta madzhab? Ya cara madzhab, lha apa cara madzhab tak takon. Aku roh dhewe jare. Karena cara madzhabku yo wong sugih wajib zakat, wong kere apa meneh? Kok iso melarat wajib zakat? Kan tujuannya zakat nyucakno dunya. Apa dunyane wong melarat luwih suci? Wong kadang melarat bulete ra karuan. Lahan parkir lapangan wong akeh. Kabeh masyarakat di hak lapangan. Mau uran ruku rafia, sret. Wong wajib bayar. Kok iso halal kok di lapangane wong akeh, mau kowe urun rafia mbok pasang. Lho kula ora ngerti tukang parkir lho biasa tukang parkir. Lho ora yo ben ro, ora mesti melarat kadang yo kok subhat kok bulet lah ojo muni haram kok bulet. Darani Joko ora ilang yo ora tanggung jawab. Lho lapangane wong akeh urun rafia kok berat. Terus kadang sing parkir yo rugi, sing afkor luwih fakir timbang sing. Lah misale sak parkiran 2000. Terus hari itu ono sepeda motor 100. Berarti untuk dhek piro? 200.000. Lho kadang sing parkir dia mau 5.000. Sing adol lapangan untuk duit. Dari kono melarat sing pinggire lapangan iku, berhubung pinggire ngrasa wae. Aku sing wong kene dibagi 100.000. Terus atas nama apa sing njuk bagian atas nama apa sing parkir syaratnya halal kudu wae tasarruf ora wae blas. Halal apa haram? Bulet atau belum haram? Bulet. Terus PP melarat dekne ra tau zakat alasane. Melarat mana dinyek Imam Syafi'i. Apa wong melarat itu dunyane mesti suci ada orang wajibno zakat. Meneng Imam Syafi'i. Wah, saya pinter tenan jadi. Lan kula wis sering zakat zaman kula melarat kan saiki sering zakat. Kok kula wong alim, paras tenan. Dadi melarat aku nggih zakat. Imam Syafi'i lek kan lucu. Lah tahu melarat zakat dikekno sapa? Oh dhewe melarat. Yo digolekno melarat liya sing koyo dene. Terus Syafi'i tapi ngono iku ya berusaha hadis. Mereka Nabi komentari zakat itu untuk khadu min asniyaihim faturadu ala fuqaraihim. Jadi zakat itu khadu min asniyaihim kok wong juga dijupuk terus dikano fakir. Nah zakat modal kowe bulet terus ini mau gejol-gejolkan. Tapi cari Seban Ar-Ra'i tetap ngotot. Ya tapi piye-piye jenenge zakat nyucekno donya, apa donyane wong fakir iku suci. Ayo jenenge wong fakir. Iku fakir yo tak sawu. Kowe ra iso pepe ngrasa melarat secara fakir terus kowe ra zakat, goblok. Atos sapi. Wong donya potensi bu. Kowe kudu zakat nang ngene suci. Ya kan mesti sithik. Misale zakat 2,5% utawa 10%. Atau 1/20 gitu. Kemungkinan zakat kan usur, rubul, usur kan hanya potensi 3. Wes tak pekno sing rubul usur wae sing ringan. Tiap 1.000 berarti piro? 250 rupiah kan? Gitu kan? Kan 1.000 itu usure 10.000. Ya, disul usure 2.000. 2.500 ya? Berarti nak tukang parkir untuk di 200.000 kan mau zakat. 5.000 orang caci yatim 5 itu zakat rafia. Yang penting pangerten, adekne mageri ngono tok. Wis rafia pisan jadi 3 rokokan. Wes ngono iso nyentaki sing parkir gak mau yo tapi. Ngono parkir ate sentak Pak meninggal wong. Melarat nyentaki wong. Ben mikir. Kue dagangan neng Malioboro atau neng pasar betul. Angger sing biasa mbok goni atus kok wekmu. Liyane kan ora oleh. Lah kowe iso kaya wekmu atas nama apa? Tuku ora. Mau alasane. Sekulino ning kene yo wekku. Amalane ngendikane Quran iki wong apik ku alladzina yunfikuna fis sarra wa dharra. Jadi kalau suwon sing biasa dagangan ngoten, sing biasa parkir zakat. Wong 2,5%.
Piye-piye meskipun kita melarat, dunia kita ya tetap rawan. Rawan apa? Pemenang nyai ini wong melarat kan tambah dosa gede. Misalnya wong sugih didik sak miliar. Salam tempel mbek kula 2 juta. Iku akeh halal. Perkarane dhuwit ra kanggo. Mulai nonton kiai sok nyai ini wong melarat. Ini kisah nyata. Kiai tenan kula nyai ini wong melarat kok. Nang ngene wong sugih iku rawan to mak. Kula nyai ini wong melarat. Malah dosane gede kowe mbek aku. Lah kok iku malah mencekik. Mergo wong melarat ngekeki kowe beras sak kilo ku rawan beras jatah anake. Nah, atuk wong sugih ngekeki dhuwit aku 1 juta kadang dhuwit ra kanggo dhuwit sak miliar. Ki tau salam tempel melarat piro? Nate 10.000 iku dhuwit jatah bojo melarat 10.000 berarti yo. Astagfirullah, wong ngeri. Ngeri di untuk dhuwit wong melarat wong sugih. Rawan kok wong melarat, salam tempel rugen mangan. 10.000 ora usah kaget. Rung kabar anake suwe ra sekolah. Mergo ra di uang saku. Ngeri to ora? Iku sirine kena apa Rasulullah apik-apik wong mbek fakir, tapi Nabi wae akrab mbek Abu Bakar, Abu Utsman. Mergo Nabi ku kalu dahar donyane Abu Bakar, Sayyidina Utsman. Muga mesti dhuwit luwiyan. Ora ana critane Nabi yo dhuwit Bilal Abu Hurairah. Iku dhuwit blonjo iku bahaya iku. Paham? Artinya kena ngiyain komunitas wong melarat, salami tempel itu potensi haram apa halal? Haram berat perkarane jatah apa? Jatah nyawa no. Melane wong nak kefikiran niku atine atos. Ketasawuf kok dadi goblok. Mergo sok tasawuf mau ngiyai ning komunitas miskin, akhirnya salam templeke kok wong miskin jatah blonjo. Paham ya? Percaya aku ta ora? Lho ya tak wari ngaji kala ya mulai sapi nak gojo wa hadza qasin lam yaqul tuqa wa hadza jahulun kaifadu jahliyan so. Niku kula gadah kitab Diwan Syafi'i. Syair-syair Imam Syafi'i tentang kearifan. Di antara sing kula apali gini. Faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida fa inni wa haqqu wa iyyaka ansafu. Ning donya ana wong loro tok, nek gak faqihan ya sufiyan. Fakun laisa wahida kowe aja geman dadi faqih kok utawa dadi sufi. Nah iso ya faqih ya sufi. Nah ora tok ora kabeh ngel-ngel wong. Kowe wis bener, ora kabeh. Wis pol bener ya, wis tak anggap wong pinter, wis pilihanmu jos. Jos. Mergo jare Mas Syafi'i fakun laisa wahida, faqihan wa sufiyan fakun laisa wahida. Yo aja dadi salah satu. Wis wae aku ngandani ketenan fa ini wa haqqu wa iyyaka ansafu nasihati. Nak ngenyek wong fikih, padahal Imam Syafi'i itu presiden fikih. Wa hadza qasin lam yazq qalbuhu tuqa. Iki wong sing atine atos. Atine takwa blas, lam yazq gak ngicipi takwa blas. Tapi nak komentar wong tasawuf, wa hadza jahulun. Iki gobloke ra keren. Jahil lumayan, jahul goblok banget. Kan akeh kiai melarat terus di komunitas melarat kok. Mau kancanan sugih. Akhirnya kadang utang-utangan antara melarat. Lah kadang si utangno malah duwe SPP. Nah wong sugih utangno kowe dhuwit ra kanggo, tapi nek melarat. Lan kula utang Mustafa yo mikir tenan jatah ngirimi anake kok diutang aku malah mari seroten tok. Ora awan kan. Salah utang berat kan. Utangi beras aku iki. Baru sangi karo kabar isuke bojone cuarta wae gak masak. Bayangno wong sugih, wong dhe Alfa, sombong. Wes sombong lah. Sing ngeke aku 1 juta. Kok kathah? Di parkir Gus, kalau sedina itu parkir ping 5 ning kota. Sak parkiran 10.000. Berarti nak pindah 5 toko 50.000. Berarti nak sak wulan 1,5 juta. Lah wong sugih salam templek wong kiai 1 juta berarti duit parkir. Wah, ya to. Wong sugih ning Jakarta. Sedina kan kelayapan ping 5 ora parkir wis ta. Stay Novala misal. Kelayapan ping 5 nak parkire 10.000 50.000. Iku nak ping 5, lan nak ping 7. Ping sak wulan 1,5 juta. Terus bareng salam templek PKI mau 1 juta yang mletene karo duit parkir. Tapi luwih gampang halal. Timbang duit SPP mbek blonjo. Lha iku sirine, itu hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan Nabi ku wa yuhibbul fuqara. Tapi wong roh kabeh donature Nabi Abu Bakar, Sayyidina Utsman, Abdurrahman bin Auf. Mergo wong sugih nak ngekeki mesti dhuwit ora kanggo ning keluargane. Disebut yasaluna kama za yunfiqun. Qulil afu. Afu qul al af.
Utai sing oleh mbok infakno iku sing luwih sangka kebutuhan. Paham nggih? Lain darani afa ya'fu afan barang sing luwih. Lah, kowe ora tau luwih. Mulane ora usah nafkah. Tapi aja ngrasa donya suci. Piye-piye kowe melarat hasilem ya kok rafia mau. Lah iya to kan misale wong ora duwe ning pasar, mung nggawa sak. Ape dagangan, Kang. Pasar wae wong akeh anggere digoni sake kudu wae wong liya ora oleh manggon. Yo halal, kula lagi seneng. Lho kula lah ana manggon yo ora oleh, piye wis biasa wong iku ben wae wong iki. Tapi nak ngrasa wae atau atas nama apa? Wong ora melok tuku. Bayar sewa yo ora gelem. Nah, cara kula ki tetep zakat mawon. Wong 2%. Istilah teh. Kaya anut Quran apa alladzina yunfiquna fis-sarra wad-dharra. Jadi tak warai iku. Nek cara fikih wong wajib sedekah ngenteni sugih. Nek cara Quran mboten marat sik sugih kan apen sedekah ya. Sedekah jenenge fis-sarra wad-dharra. Wad-dharra iku wektu sing ora enak. Mau saiki sampean milih dadi wong fikih apa dadi wong tasawuf? Tasawuf. Bodoh, ora tasawuf bodoh. Nah, fikih atau ora kabeh yo ora atos, yo ora bodoh. Yo tanpa identitas tapi. Terus kula warai gitu, terus wong iku aja mau anut ulama sito. Kudu anut ulama. Mergo cara pandang ulama itu banyak. Kalau bolak-balik cerita tentang budi-budi Syakik al-Balkhi itu wis ngalim. Tapi wong salim-alime wong tetap alim guru. Jadi masyhur. Ini iku asline pedagang kaya raya. Bareng dene diulang tasawuf terus milih tasawuf. Padahal zaman dagang dene donatur santri. Sering ngekei duit pondok, ngekei duit santri. Gara-gara dene tasawuf iku roh tenggene padang pasir ada burung itu patah sayapnya. Bareng patah sayapnya itu terus manuk-manuk dia makani burung itu. Akhirnya walhasil burung yang patah sayapnya itu tidak kelaparan. Delalah ditakdir dipakani kancang-kancang. Jadi matur gurune, ya Ustadz saya akan berhenti jadi orang kaya, jadi donatur. Kulo tawakal rezeki kau pangeran. Karena saya melihat kenyataan tadi. Gurune gue ngakak-ngakak. Blok. Anut kok sing dipakani, anut sing makani gak kena. Sadar. Jadi al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Kan lucu kan dia kok milih posisi anut manuk sing di Lagi ku delok kenyataan ngono kok terus anut sing dipakani, anut sing makani ra. Kena. Wong al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Nggih Pak Guru ra sigem larang. Kadang kita sebagai murid itu salah pandang. Kita melihat itibar, melihat yang dipakani. Guru kita yang punya kearifan ngeleng lha apa kowe niru sing dipakani, kok gak niru sing makanya guru itu penting karena guru ini yang meluruskan cara pandang kita. Lane wong kudu ngaji mek wong alim sing waras. Ya mau sing ya sufi ya faqih. Utawa koyo kowe pisan niku bagus karena wis penak lah, penak pokoke penak. Mergo pikiran itu iso dirusak tenan nek ana pembanding. Ya kula masyhur ge cerita Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kurang pinter jenenge Khalilullah. Malaikat ra tau sinau dan malaikat itu standar. Malaikat Israel niku badhe nyabut nyawane Nabi Ibrahim. Ibrahim protes. Malaikat Israel Anda pasti salah. Saya ini Khalilur Rahman, saya ini kekasihnya Allah dan ditulis masyhur saya ini Khalilur Rahman. Kowe itu mau ana Khalil yumi itu Khalilah. Masa kekasih mateni sing di kasih pasti Anda salah. Israel balik, kemudian kan mau mikir standar ya. Bareng balik ning Allah, logika Ibrahim masuk akal. Mosok kekasih membunuh yang dikasih. Bareng matur Allah, ya Allah kata Ibrahim khaliluka begini-begini. Terus jawab Allah, bilang ke Ibrahim, wahal ra'aital khalila yakrahu ayyal khalila. Malaikat tuh ilmu ada nih. Dari pangeran ngeten iki. Mosok kekasih ra siap ketemu sing dikasih. Iya. Wis mati. Makanya ini penting. Makanya kalau dalam tradisi kita, alim itu harus ada muqabalah, harus ada perbandingan. Karena pikiran yang kita sangka absolut, ternyata tidak absolut setelah ada beban. Makanya cara kula Nabi Isa bin Nabi Muhammad, cara kula afdal Nabi Muhammad.
Bukan karena akidah saja, kita tahu logikanya. Bukan karena akidah, tapi memang kita tahu logikanya. Tentu pertama karena akidah, tapi bukan karena akidah. Kita kan tidak taklid kita. Nabi Isa itu gak kawin, akhirnya nanti anak. Gak kawin, akhirnya nanti. Terus khusyuknya karuan. Khusyuk. Orang digasan gak rugen, kok khusyuk Nabi Isa. Terkenal itu nak ditabuk bikinnya kanan, dikeno. Nabi Muhammad garwane kata. Garwane kata tak dar di depan umum. Nabi ini sering dar di depan umum. Metu tamu beda. Senengannya Nabi ngetokan ada. Nabi Isa terkenal tukang tirakat. Nate turu saurip-urip ora tau ngangge bantal. Ngangge bantalan pisan watu dilingno pangeran. Kowe jare seneng aku kok jek bantalan bareng. Nabi Isa iku khusus. Nabi Muhammad boten. Soalnya turu ya sing enak. Garwane wayu-wayu. Nak dari sing enak, senengane dahar zero asatin, napa? Kaki napa? Nabi Muhammad sing terkenal tasawuf, sing ahyini miskinan, nak miti miskinan ora kabeh Nabi senengane dahar zero apa? Satin. Ora kaya kowe keceluk sugih cek tempe, Nabi keceluk melarat dahar cek daging napa? Ini cerita. Tapi apa yang terjadi? Nabi Muhammad derajatnya itu jauh di atas Nabi Isa. Kenapa? Karena ada pembanding tadi. Dengan sifat Isa yang nggak punya istri, punya anak, malah mirip Tuhan. Dengan sifat Nabi Muhammad yang punya istri, punya anak, sama sekali nggak mirip sama Tuhan. Sehingga Rasulullah aman di Tuhan, kan Isa gak aman. Mulanya cara Nabi Isa Nabi Muhammad gejulkan, bener aku tahu aman gak di pengiranmu. Kowe gak aman, khusyuk. Nah, mulanya sufi itu masalah. Mulane umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang paling kultus, paling iman, paling takdim Nabi Muhammad. Tapi umat kabeh liwat ulama malah ngajar ora Nabi duwe al-a'rad al-basariyah. Duwe sisi manusia yo kawin yo ora duwe, kadang yang diutang macam-macam. Nabi gak ada utang nanti kabudut yo. Wong Yahudi wis. Nabi nanti mboten gadah Sidina Fakono teng istrine 30 sok utang wong Yahudi. Wong Yahudi minta jaminan. Harus ada jaminan, Mat. Aku dipercaya langit, masuk gini, wak cara umat, aku ora percaya kowe. Mbak Nabi dikai baju rompi perang. Justru itu mengangkat derajat beliau. Semuanya bahwa memastikan melihat Nabi punya istri, punya anak, punya cucu, makan, jelas dia manusia. Tidak tuh. Isa gara-gara seperti itu. Nah artinya kadang kita ini hanya halusinasi ya, karena kita wong khusyuk bayangno wong apik sing ora kawin, sing omongan hati-hati sing. Justru akhirnya wong kultusnya berlebihan. Nah, berlebihan kultusnya terus kowe pas salah dinut. Enak wong kaya kula biasa, kadang misah barang macam-macam. Nah, salah rapati dinut. Nah, kowe terlalu khusyuk, pas salah pun iki sirine muqabalah. Sirine kena apa nabi sing cara zahir kawin jadi putra, di putu kok luwih afdal timbang Nabi Isa sing tirakat. Gara-gara justru dengan tirakat berlebihan malah Isa keserempet diarani. Umpama kalau bayangno Nabi Isa kok kawin kok dia anak. Umatilah orang Arab putus. Nanti koyok napa? Pengen. Nanti kalau jelas pangeran lam yalid walhamdulillah. Saiki Nabi yulah. Gak ada putra, gak ada putu. Pangeran rati bojo, Nabi gak ada putu. Mulane Nabi ku aman. Mulane Nabi itu sering muka syafah pas dahar. Pas dahar itu Nabi muka syafah. Itu sir kata ulama, sirinya apa kok Nabi itu pas dahar malah muka syafah. Nabi itu ngerti alam al-malail ala seringnya pas dahar. Ketika ulama-ulama justru itu Nabi sedang memerankan ubudiyah yang luar biasa. Karena Nabi jadi Nabi setelah Nabi Isa yang dituhankan. Maka beliau jadi Nabi harus menunjukkan kalau dia benar-benar tidak Tuhan. Caranya adalah menampakkan al-arad al-basar. Kita tahu mikir ngono. Engko kena ora tak terangno mesti luwih srek sing luwih khusyuk. Paham tak maksud? Paham ya? Nah ya mulane ngaji. Jadi ojo dadi faqih, ojo dadi sufi. Nak salah sitok. Muga-muga salah sitok diparingi pangeran milih. Milih faqih apa milih sufi? Apa kan? Bila suka dan bosan marat.
Eleng-eleng terus kula wau fatwa gitu, terus halal be haram niku tuwa halal. Halal be haram niku tuwa halal. Jadi misalnya duit wis liwat lonte, liwat copet, itu anggape mutanajis. Anggape apa? Mutanajis ora najis tapi kena najis. Artinya kena jisu. Ya mau misalnya ana wong selingkuh. Duit pertama kan kok hasil adol gabah. Bareng dienggo urut paham nang nerangno pinter. Padahal wong saleh ora tau selingkuh, ora ono sing gelem. Terus bareng kena wong maksiat apa kan? Mutanajis. Tapi kan duit iki asal usule halal, ya tohir. Ya halal. Jadi cara kula niku tuwa halal. Ya tuwa napa? Tuwa halal. Jadi ning dunya iku tuwa halal mon tak jamin ning dunya iku. Wah. Mulane sampean kudu ngaji ya. Baru kayak diskusine Imam Syafi'i bin Saiban Ar-Ra'i. Kalau melihat filosofi zakat adalah tathhirul mal, mensucikan harta, maka kita pun yang miskin sering harta kita itu tidak suci. Kita punya warisan dari orang tua, tapi kita bersaksi orang tua kita untuk mendapat warisan itu sengketa dengan Pak D kita, dengan Pak Ali kita. Yang bisa saja yang benar itu Pak Ali kita, Pak D. Orang tua kita ada sengketa, tapi mbah kita sengketa sama mbah lambung kita. Kan wis rawan subhat kabeh. Yo to. Lho ya menakoni ada sok suci. Bulet-bulet. Wis sing kiai lah, sing ulama lah. Sopo sing donyane gak rawan subhat. Niki warisan geng abah, abah dulure piro 5. Lah kowe kok untuk warisan paling akeh mergo abah kula kiai diane ra kiai mlen sebagai paling akeh. Paling akeh kok halal thayyib banget paling akeh yo nyerempet. Lho kula nu anak kiai, bapak kula kiai, mbah kula kiai. Riyen bapak kula untuk warisan paling akeh mergo bapak kula kiai. Tapi bapak karena wong waras, wong jujur nek ngendikan mbah kula kiai. Dulure ki kathah sing kiai mbah kula tok dulure papa. Ya untuk paling akeh. Nak ngandani putu-putu nek ngono. Cung aku untuk akeh mergo kiai. Dadi nak dinggo maslahat pondok ya ora ono hisab, tapi nak mbok hadun nafsi ya hisabe akeh. Wong aku tok akeh ku asline ora jujur. Mergo mbahku ngerti nek aku kiai dibagi. Dan nak mbok hadun nafsi ya haram nak dinggo pondok maslahat halal. Ya nek di bapak kaya aku, mbah kaya aku, lah sing ora terus ditutup-tutupi. Paham? Podo ae bener Saiban, tapi ya bener Imam Syafi'i. Lah nek wong melarat zakat. Ku dikekno sapa? Terus nek maknane hadis tu khadu min aghniyahim faturadu ala fuqara itu terus zakat dijupuk wong juga. Dikekno wong melarat. Lah nek iki kan wong melarat dioperno. Melarat. Lah kok nek sing melarate pinter pisan nak ngene. Rugen Mbak Mustafa padha melarate. Kang, aku melarat kan, tapi aku butuh zakat takekno ku. Terus dari Mustafa, aku yo melarat wis suwi ra kelar zakat. Wis zakatku pek kowe deh. Tak malah oper-operan. Bal-balan. Tapi apapun itu hikmah ngaji niki kita minimal ngilangi ujub. Jangan karena kita miskin kemudian kita merasa tidak wajib zakat. Bagaimanapun dalam harta kita saat kita miskin pun ada syubhat, ada bulet. Aku ramai haram, ada bulan. Wong modal rafia, kok untuk duit sama. Iku nak sewengi, lah nak lapangan dikuasai berbulan-bulan. Coba. Tapi orang darah haram, dosa sebenarnya. Lho kula seneng itu tukang parkir. Seneng meneh sing gelem zakat. Seneng meneh sing gelem. Nah, mulane ana wong njaluk ku haram. Tapi ono yang alim senengane njaluk. Ditakoni. Wong njaluk kan haram. Mulane nak sak dhuwure kebutuhane kan haram. Suatu saat ana wong alim alamah senengane njaluk wong sugih. Tapi ora krana nafsu njaluk. Terus ditakoni. Jenengan wong alim kok njaluk. Wong iku nak ngekeki aku ganjaran ta ora? Iki ganjaran. Wasilah yo. Ya mergi jenengan jawab. Wong ngene iku nak ora tak jawab iku lali lho. Pentinge ngekeki. Aduh kok ben. Kena wong alim repot. Wong ibu-ibu nak tak jaluki lali kewajibane. Nah. Ya repot. Tapi coba terus jaluk repot. Iki mau cerita, pikiranku nak ana pembanding. Iku yo terus rubah. Mulane ning tradisi pesantren wong alim iku nak wis duwe kobala, maknane duwe sekian perbandingan apa? Pemikiran. Jadi mukobala maknane wis dibanding-banding.
Dia manane nopo, pun nopo dibanding. Pun kalau terus nopo. Nah, mau kan bakas halal gitu, terus itu penting ya. Jadi halal niku halalu hukmin la halalu nopo ainin ini ya halal itu halalu hukmin la halalu ainin. Misalnya kayak Mustafa kok mangan daging asu, dekne ra roh nek iku daging asu, yo halal. Senajan toh aine sing dipangan haram, rupane daging asu. Tapi karena dia tidak tahu maka status hukumnya halal. Berarti fal halal halalu hukmin la halalu ain. Mulane masyhur cerita tentang Kudus, Raden Asnawi itu tokoh revolusi ya tentang Kudus. Itu tersebut kula. Niku pernah mau dipermalukan Cina. Perkara wong kok antine Cina. Di depan umum Cina mau ngekek ngerti wong sekelilingnya nak apa nyuguhi Raden Asnawi daging anjing bareng diaturi terus didahar sampai santri-santrinya di depan umum. Yai tahu tadi yang dimakan apa? Tidak tahu kok itu tadi daging anjing yang sudah dimakan Yai tadi. Nyongkone kan Raden Asnawi isim dasar wong alim. Alhamdulillah jeng cara ra dibodoni ra rasane daging anjing. Cari jeneng wasem jebule wong ora isen tenang ya. Alhamdulillah jeng dibodoni, cara ra dibodoni ra tau mangan daging asu. Wis halal ro rasane sampe kan dibodoni. Karena tadi fal halal halalu hukmin la halalu aini. Eling-eling tadi halal itu halal secara status hukum. Jadi misalnya kayak mangan duit syubhat kira roh atau mangan daging asu kira roh statusnya halal. Padahal ainnya ada fal halal halalu hukmin la halalu aini. Yang pentingnya ngaji nggak tuh. Tapi ojo terus gue ngenteni dibodoni wah. Wah yo repot yo sing alami wae. Kulo seneng be ulama-ulama. Tak seneng ini ku napa nggih? Ngawure iku cek pinter. Imam Syafi'i ku nate didolani tiyang atau misalnya Mustafa Berukin dolan tengen kulo. Bareng mulai Mustafa ngrasani kulo, sing elek-elek kulo. Terus Rukin matur kulo, "Gus, Mustafa sing nyucup jenengan wolak-walik Gus, nak bar metu keng jenengan ngenyek jenengan ngrasani jenengan." Jari Rukin, Imam Syafi'i guyu ngakak-ngakak. Bagus dong, berarti saya wibawa. Jute nak ning ngarepku rawani jek. Imam Syafi'i ku delok donya ku sepele wae. Jadi sing ape adu-adu kecewa wasem jebule. Sono ceritane Habib alim alama. Dekne iku pas sugih tamune akeh, pas larat iku terus ra ditamu, kanca-kanca dhisik sing seneng dolan iku terus ra tau dolan. Ya padha ana provokasi, temen jenengan tuh tidak ada yang benar. Ketika anda kaya dodolan jenengan, bareng jenengan melarat ora. Malah bagus dong. Aku malah susah apa melarat didolani reso hormat. Jadi wong pinter wajar wong pinter ku teke hebat. Wah kodang tenan. Selama ini kita anggap seperti itu kan F. Misalnya Rugen sugih dodolan, bareng melarat dodolan kan seakan-akan perilaku kita ini salah. Menurut Habib bagus dong. Aku paling susah nanti tamoni reso hormat. Bagus dong, pas doro aku melarat atau dolan malah aku bingung. Ayo sih namrung tok kono kok. Nah, mulane selama ini kita mesti ngritik perilaku itu. Padahal itu bagus, kenapa? Tenan to. Mulane kene ana rodo wayu nyepelekno kowe roh kowe ngidu wong ra kanggo bagus dong. Dadekno aku ra zina. Bagus. Pokoke ngono pokoke. Nak ramah mbek aku kecoba malah masalah. Dikatakan jan ulama iku desain uteke wis beda. Kira ora rasane dadi ulama to. Mulane cara pandangem cek koyo wong awam. Zaman akhir pondok do khianat nak sugih do moro nak melarat. Ya malah penak melarat didolani malah bingung. Melarat kok jadi tontonan. Tiap kancamu dolan kan artinya menonton kemelaratan anu. Paham? Ya ora ditolani ben kayak apa malu kita pas kita melarat utang tonggo kanca dolan kan malah isin. Ada ora ono sing aman. Paham kan yo? Lane semua sing kok niru ulama-ulama cek penak ngadepi hukum sosial dari bab. Oh, yang semula malih njop jenengan atau njogo ngrasani jenengan bagus dong berarti aku ibawa. Ning arep nyatane rawani. Amlane bener Imam Syafi'i berarti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hebat. Wong munafik koyo ngono gedhinge ning ngarepe rawani-wani tenan.
Kowe aja anggap munafik ku cerdas, iso bermuka dua. Yo ora justru Nabi saking wibawane nyatane ning ngarepe awake. Mikir ngono ora iso. Iku Imam Syafi'i. Nah dene yo faqih yo sufi mah. Faqihan wa sufian. Imam Syafi'i faqihan. Wal maqala at-tasi'ata asyrata. Utai maqalah kang kaping 19. Iku ngene. Ukhiyat dan wahyana ila badil anbiya manis bagiane pira-pira nabi. Apa dawuh iki? Atihni fi ma amartuka. Wala ta'sini fi ma nasahtuka. Atik taat sirani ingsun. Dadi nabi didhawuhi pangeran, nabi sinten mawon. Kowe taat ning aku fi ma ing dalam perkara amartu kang merintahno ingsun ka ingsun. Kowe kan ata kongkon nabi ke sing nurut ora sambantah. Wala ta'sil lan aja durakani sirani ingsun fi ma ing dalam perkara sohtu kan nasihati ingsun ka ingsun. Fi matik sing dalam perkara da'u tukang ngajak ingsun ka ing sira ilama maring perkara fi kang iku ing dalem as-salahu te kaapiane dunya akhirat. Nah itu kala nyegah ingsun ka ing sira amma sayang perkara fi kang tetep ing dalem al-fasadu te terjadi kerusakan. Wal maqala lisrun utawi maqala kang kaping 20 iku ngene kila didhawuhna ngene kamalul akli te diarani akal sing sempurna iku ittiba ridwanillahi taala iku anut golek ridane Allah taala wa istina bisakhatihi utawa suftihi samin lan ngeduwi bendune Allah diarani wong akale cerdas ya sing golek ridane Allah sing ngeduwi bendune Allah ora kok penemu ilmu apa ora wae wong takwa ya cerdas. Dawe Senawawi oleh komentari dari Fasila Fudalika te sulayane iku jinune gendeng. Jadi mulai kalau sering cerita ulama itu nak ngendikan kasar kula tak lumayan darani sampean murajil. Imam Bukhari berarti saya darani wong ora bener gendeng ya. Fasila Fudalika jununun. Iku manane edan. Ulama dhisik keras-keras atas napa taman naita antam si faqihan munadhira bi ghairi ana enwal jununu. Kowe kepengen ngalim ngalama tapi ra tau sinanu kowe tak kandhani ya edan iku macem-macem. Jadi di saya udah ketika itu aslinya kasar-kasar. Jadi taman naita anham si faqihan munadzira tapi juga iri anaken mau kangelan mau sinanu wal jununu. Edan iku macem-macem. Lah kowe paling parah maksudnya terus. Kata sedikit sing darane akal sempurna iku ittiba urid wanillah wastina busufti. Sakhoti itu sukti sami. Artinya fakhilafu dalika ada uang rangono berarti mengenai ke jenengan barang rada pena baru kaitan kue rapati mukallaf nara mukallaf ora kena bisa malah aman seneng rupena aman entah kau pengen kok keliru edan Gusti tapi harus takoi lah kok ora duwe edan modern edan kok ora apa? Nah dari kancaku ora, wong edan itu cerdas. Sarung edan rata-rata ning pasar. Kenapa? Berarti cek iso mikir, karena banyak tersedia makanan. Lagi tahu edan kok ora pikiran edan. Yo, kula kan rodok Gus, dadi roh logikane. Dadi dia penganalisis wong. Parah kan kula nuran. Dia nanti ngaji kula mahal iki. Ngaji mahal iki ngaji ya. Nabe Gus sing terkenal jadab, mau tenan YouTube. Alasannya dhuwur dik nih. Nang wonten jadab terkenal wali. Wabe kancane YouTube dene ora cuk. Lho cung ora YouTube iki. Mau dhuwur kula. Kono lagi jadab kula sedan. Waduh. Jare dhuwur dik jare. Kono lagi jadab aku sedan. Ya mu Gusti ya ditakdir di murid ngene. Kan bocah pinter sakit maca mahal iki. Murid di macam-macam. Ono sing sopan goblok ora karuan. Kayak kono lagi jadab aku sapa? Edan. Itu durdene cara dene mergo edan wis derajatnya tertinggi. Ya tapi nak cara wong tasawuf, cara mukasyafah ya jane sing edan ora kudu sing pasar-pasar. Angger anut perintah Allah nggih napa? Edan cara Senawawi ya napa? Lah nek edan piye yo ora usah dak rumah sakit jiwa ora beg. Wong sing ngono ku milyatan. Soale wal jununu. Wal maqala al hadiyatu wal isrun. Iku ngene iki la didhawuhna apa? La hurbata ora ana keasingan iku mujud bil fadili kedhe wong sing terhormat. Wong sing di sifat terhormat iku ning donya orang rasa asing.
Ya happy wae. Paribasane ki urip nang Amerika ya happy wae. Kau wong nek asik sujud be pangeran, asik be pangeran, urip ning ndi wae ya happy wae, wis gak masalah. Walawat lan ora ana nggon sing tenang iki mujud. Waton nggon sing mbok tetepi. Lil jahili kedhe sing bodho. Tapi nek wong bodho urip ning ndi wae wis gak ana nyamane blas. Wong ora ro pangeran wis lara kabeh. Pancen lara tenan. Lara tenan. Wong ora ro pangeran wis lara tenan. Ayil mutasifi tegese wong sing persifatan ngeten nggih. Ayil mutasifu damel mutadak menuju ulang totan. Ayil mutasifu tegese utahe wong sing persifatan bil ilmi lan ilmu wal amali lan amal. Iku kana ana sapa mutasif bil ilmi wal amal ana iku mukroman den mulyano muadzuman tordin hormati inkarnasi mungguwe manusia. Fi ayyi baladin ning endi negara kana ana sapa orang yang punya amal, punya ilmu, dia hidup di mana saja pasti terhormat. Betul tadi perilakunya sudah terhormat. Fakana mengko ana apa kulo baladin, apa saben-saben negara indah umumé wong iku ana iku watonan dadi tempat singgah sing nyaman. Mergo dekne di perilaku standar, di ilmu standar, semuanya standar. Jika hidup di mana saja ya nyaman. Walau kana senajan ana sapa wong uripan wong monco, senajan status idene wong monco pendatang, tapi kalau dia punya ilmu perilakunya benar ya di mana saja nyaman meskipun dia ghoriban statusnya itu pendatang. Dawal jahilu ta sing dudu iku khilafu dalika iku sulayane mengkono-mengkono kabeh. Artinya senajan to dinasti orang situ kalau perilakunya agak standar tetap dia dikucilkan. Wal maqala asa niyatu wal isbun de maqalah kang kaping 22 iku kilat ing dawono bengi. Mangka nabi to ati inda wa ghoriban kana binan nasi. Mante sapane wong kana ana sapa man kita ati lan taat ing dawa ya ana ing mungguhe sisi Allah qariban iku parep. Kana mengko ana sapa man benan nasi antarane manusa iku qariban wong sing aneh. Wong sing orientasine taat ning Allah taala iku wong sing cara wong akeh mesti wong aneh. Nggih to. Misale wong nyimpen dhuwit iku seneng, kadang wong takwa iku wedi nyimpen dhuwit kok nang hisab. Akhire sedekah banter. Cara umum kan aneh, wong kok sedekah banter. Umumnya orang wedok ayu kan delok kesempatan, rugen merem kan aneh. Loro wong ayu kok merem. Mergo saking taate, ambek yakin ra gelem. Dadi dua kombinasi ku dadekno napa? Merem. Paham kan yo? Mulane dene aneh mergo wong nak taat iku cara manusa aneh. Umumnya wong di duwe akeh seneng, wong taat di duwe akeh wedi napa ki? Dan delok wong ayu sing ora mahromi wong seneng, wong takwa wedi. Para pejabat umumnya wong senang, wong takwa wedi. Menjen wong aneh, wong takwa iku wong aneh. Jadi mangka nabi to ati inda wa qariban kana benan nasi napa? Qariban dagepane. Kados dawuh Nabi lha bada ati qariban wa sayaudu qariban. Dawuh Nabi fatuba lil ghurab. Fatuba mengko bejo banget lil ghurab dadi wong sing Kulo nu darane aneh bolak-balik. Ya perkara ini kalau nak diundang pejabat itu angel teko. Meskipun ya kadang teko. Kadang gue iling-ilingan piye pejabat ya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ya rada angel. Piye kula nis kadung ra bangga. Biasa kenal pangeran untuk bangga kenal pejabat kan koyo mudun pangkat. Aneh wae cara kula. Nah kula sering kadang sing ngundang kan wong provokasi. Gus ini acarin nanti yang menteri datang gini-gini pada gini-gini. Cangkemmu biasa kenal pangeran terang lombar aneh-aneh. Maklar kok bintone ra karuan. Kita ini sudah sibuk, sudah tapi ya kowe kudu kadang-kadang teko. Piye-piye pejabat ya umat Kanjeng. Tapi aja sering teko. Piye-piye rawan masalah. Kita ini manusia punya tomak, punya rencana macam-macam. Nah, para kan pejabat jangan-jangan yang kuatnya tomak kita. Kalau yang kuat kamu islahu dzatil baini, memaslahatkan bangsa Indonesia, ada apa dekat pejabat. Kalau kowe yakin bahwa Anda adalah penyelesai problem, tapi kalau Anda menjadi bagian dari problem. Nggak yang mikir, yang ngaca sih. Ya Allah, tunjukkan wajah kami. Ini wajah problem apa penyelesai? Enggak, gambar buta. Medunai, larenai. Wong ora awak, wong ora apa. Mereka kadang masalah itu sebaiknya dibiarkan karena nanti ada masalah baru. Ya, kadang sebaiknya masalah yang jadi sunnatullah itu dibiarkan. Kadang ada masalah
ada masalah nopo. Mulane tradisine ulama itu anut dawe Nabi satakunu fitan. Al-masyi fiha khairun minal qaim wal qaim fiha khairun nasai. Jadi nanti itu di zaman akhir akan banyak fitnah. Orang yang posisinya duduk lebih baik ketimbang yang berdiri. Yang berdiri tidak bergegas ikut terlibat, lebih baik yang bergegas ikut apa? Terlibat. Itu ruwet. Kalau kan bolak-balik matur. Nahi mungkar ila yaumil qiyamah itu wajib. Bolak-balik malih. Nahi mungkar ila yaumil qiyamah itu wajib ila yaumil. Tapi mulai dulu ulama itu ada pikiran. Jadi ulama itu hujjatullah fi ardi. Ya mau misalnya Ruhin dua anak puber yang perapatan. Kita turun lagi Ruhin dia anak puber yang perapatan. Bareng ono kiai liwat di suwit-suwiti, mewakal. Oke, kita butuh nahi mungkar ngandani cai. Tapi masalahnya kita tahu cah nom-nom yang perapatan nak dikandani itu malah terus jotosi kiai. Atau malah ada kemungkinan mateni kiai. Dari dosa mukmin suwit-suwiti gara-gara dikandani malah kepingine nabul. Berarti kita ini menjadikan dia maksiatnya lebih tinggi. Nanti ketika Imam Nawawi tentang beberapa kitab, nahi mungkar itu wajib selagi tidak berpotensi melahirkan maksiat yang lebih besar. Bisa bayangno kowe udah di wong tuane. Tak contohno Rugen bukan karena Rugen dia anak maksiat mboten. Kowe bayangno dadi wong tuwa, aja bayangno awakmu dhewe. Kita punya anak nakal ngenyek kiai. Cara aku jek seneng. Piye-piye mau terima ngenyek. Terus gue darani anakmu kudu ditegur kiaiku. Kiai bukan dani pun mbah kula pasaran jenengan anak kula nakal sampean taboki ra apa-apa. Bareng kiai ini over nahi mungkar terus malah dipateni. Dari dosa mau ngenyek gara-gara nahi mungkarnya enggak tepat. Dosane mateni. Kayak apa tersiksa Anda sebagai orang tua dari anak yang dosane mau ngenyek kiai, sekarang dosane mateni? Iya. Paham sih kalau maksudnya? Ini contoh, kalau seperti itu, kalau potensi seperti itu sebaiknya saya kurang sabuk kandani. Karena potensinya kalau dikandani dia akan melakukan maksiat yang lebih akbar. Pacaran, yo mesti haram, ya wajib kandani anak-anak pacaran. Tapi ono jenis wong, nak dikandani niatnya malah kabur ngajak pacaran. Wes jenis itu kayak saya lah kok bapak ini. Loh, bareng diruno jebule pentok bojo yo lewat kabur. Lho dengan reputasi ngono kok ngandani sok suci ku teko apa jajan. Paham sih kalau masuk. Tapi kita tetap yakin nahi mungkar wajib, pacaran haram ila yaumil. Tapi kita di perhitungan jenis anakku ndak ra koyo aku. Nak dikandani malah nem. Lah mbon aku wis wong ra tau diri. Tanpa mengeset pikiran masa nggak tuh kali orang bocah di cek kapal koran dengan bapak rapal-rapal. Bareng anaknya tengkulo ya rapal-rapal. Bareng bapak yang ngamuk tak ada. Kini jadi di sini dapat bapak setor jus wong. Anak mis maju saya jus wong. Dia mau ngomong rekus lagi kurang ajar. Anak gue peletor gue diri. Boy apa mikir bodoh itu turunan. Nanti saya kira ketemu kalau manggil ra karuan. Perkarane dene tanya. Ya jogeman tahlil maca kulhu maca muawidat. Tapi iku jus 30 ke dhisik store mau jus piro. Wah sobat kesajar kan. Cara kalau tahlilan yo ono gayane. Ora apal 29 jus tapi apal jus 30. Kan gaya carane dunia tahfidz wong setor jus 30 iku kondang, berarti wis ngliwati. Ini dunia tahfidz ana wong ning arepe kiyaine kok qul huwallahu ahad Allahu samad kondang jus. Tapi nek tahlil biasa wae ora usah ngapal 29 ujug-ujug wis. Jadi itu tradisi. Syekh Imam Ahmad itu lucu. Maksudnya piye? Ya ngarang saja akan menentang meruntuhkan argumentasi mereka. Dari Imam Ahmad, alas tatah ibid atahum amalan. Bukankah sebelum kamu menentang menceritakan pendapat mereka dulu? Dan saat Anda ceritakan itu pembaca sudah tertarik sama pendapat itu. Ketika ada nentang itu lewat saja. Ya misalnya Ruhin tak judono gambar artis saya Jawi ini, eling kata Jawi tak eling artis itu kira-kira. Jawab baik kira-kira. Kira-kira ono gambar wong ayu tak pasang tak tulis hindari
Coba nih wong itu. Kira-kira wong maca kata hindari ini sing dilingi lho, maksudnya sing dilingi bentuk tubuh apa kalimatku. Kira-kira. Gambar. Ya jujur. Wong saleh nanti jujur. Nah, bid'ah juga gitu. Misalnya saya menentang Mu'tazilah terus berpendapat gini. Menurut Mu'tazilah orang masuk surga itu karena amal. Karena Allah menyuruh orang amal. Masa ngamal kangilan-kangilan jebule tidak dinilai sebagai alasan masuk surga. Sekali yang logis, kenapa? Ahli sunnah mau muni surga wae pangeran, tinggu surga itu yo fadhole pangeran. Kan yo koyo ramu tuh dapat saya nggak izin kan kesannya ada. Kira-kira misalnya nama makalah iku santri sing urung pati pinter atau mahasiswa kira-kira milih pendapat Mu'tazilah dari sini. Mu'tazilah. Akhirnya Haris Al-Fatwi ngomong kita buyut kasih versi. Mereka keruwetan. Itu jadi ada malahnya ketika Sayyidina Umar umat Nabi sebagian caranya itu melawan kebatilan yumitun al-batil bihujri. Mereka membunuh kebatilan dengan cara bakas wae nyebut wae mah sedang perawan. Ya mereka asal disebut itu memancing diskusi. Nah mancing diskusi ya terus ruwet. Ya kadang seketika sama-sama ada argumentasi, pembaca ini tertarik argumentasi yang mau kita tentang, tapi cuman cep. Itu sing akhirnya kita masalah. Mulane kadang ono wong ora pendapat Mu'tazilah jujur lewat kitab Ihya. Ngaji nih, ya tapi tidak. Ya mereka baru. Ya aku mau maca takrib sampai akhirnya kritik takrib. Ya mereka mau wong mesti. Itu yang dikhawatirkan Rasulullah SAW. Sebenarnya alamat kiamat itu. Saya rasa tersinggung ini hadis sahih. Dari Pak Rawi ini aku muat. Lalu kalau orang seneng, kalau nak kecelok ahli tafsir, kalau seminar tafsir itu jarang. Dari 100 undangan paling saya datang 3 kali. Iku yang ada syarat sekian syarat. Misalnya ada takdir, terus orang dinteni. Beberapa kali kalau dipisoi wong, tapi orang warat yang pisoi orang. Karena ya, wong kalau orang tahu muni, ya kok tetap dinteni, salah dia. Tapi kadang-kadang kalau gitu kok. Pokoknya dari 100 undangan paling saya datang 5 atau 6. Itu ya ada takdir. Nak mulang atas yang tadi seneng. Rumah ya. Sayyidina Mu'adzi untuk riwayat hadis sama Nabi itu. Sumben itu akhir zaman ini wa yuftahul Qur'an hatta yaqra'ahul barru wal fajr. Dari riwayat inna akhwafa ma akhafu ala ummati al-Qur'an wal lagar. Sing paling tak khawatir no umatku itu Qur'an. Mu'adzan khawatir fama balul Qur'an, lalu Qur'an itu masalahnya apa? Yaqra'uhul munafiq fayujadilu bil mu'min. Dibaca munafik, kemudian argumentasi itu dipakai mengalahkan orang. Jika orang-orang wong alim tafsir sing para pengiran, kecuali menghindari diskusi tafsir, paling saya kaget. Lucu-lucunan sama alim penjara ini pinter, tapi gak tahu gimana. Perbangsa mungkin sebut Allah terus mukmin, ramah sedih kan? Wong kafir bareng krungu nak Muhammad iku ngomong, cara wong kafir lho iki. Kafir kersane Allah, kafir kersane Allah. Akhire wong kafir muni piye? Wa qala alladziina asyraku law syaa Allahu ma asyrna wala abauna wala harramna min dunihi min syai'. Mergo Muhammad cara wong kafir bahasa. Jare Muhammad kafir kersane pangeran, bareng dilarang itu aja kafir aja nyembah Lata Uzza. Jaremu kafir kersane pangeran, pomo pangeran kersane ya ora nyembah. Bro. Yo senjata makan. Nang Yasin yang paling gampang nang Yasin. Ayat itu kayak angel ngapalo Yasin. Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakum wa qala alladziina kafaru lil ladziina aamanu anut'imu man sing law yasha Allahu at'amah. Jadi wong kafir dikono ngamal-ngamal yang kiri-kiri, wong fikir siramangan ngamali. Melarati kersane sapa? Kersane Allah. Ora kemangan kersane sapa? Tak keimanan berarti merusak rencana Allah. Mane anut ilmu ana to keimanan kita man ing wong sing lau yasha wong ngersakno mesti amah keimanan. Wong Allah dhewe ora tertarik keimanan, kau keimanan berarti merusak rencana. Iku omongane wong kafir. Dadi sithik-sithik muli Allah itu iso justifikasi menyesat. Ya tuh gale ki nganggur iso napa kaya ana jus kabeh kersane Allah. Goblok yang menikah bersane. Makanya ini masalah itu yang dikhawatirkan Nabi.
Quran wa yuftahul Quran, diskusi Quran dibuka secara lebar-lebar, akhirnya fayaqra'ul barru wal fajir, orang baik ya baca, orang fajir baca, terus akhirnya ada diwaca munafik fa'ija didubihin mukmin, kemudian dipakai alat untuk mendebat orang apa? Lani Imam Malik masyhur, orang takut tafsir diusir. Lo bolak-balik di tamu takut tafsir, lo ngusir wong lebih perkara nih. Jadi kalau saya Imam Malik tahu ngusir wong. Kita apa nih? Apa tangan nih kurang ajar. Gus, ilmu tafsir itu apa? Nggak tahu. Terus gue bawa. Dia kan pinter kan? Kau pinter ya apa? Dia tanya sekian ayat. Tapi ya tadi ayat-ayat Quran itu kan ada satu fase, satu periode, satu fase, satu kejadian. Kadang itu cara dohir itu benturan. Zaman Ibnu Abbas tahu musir tiang juga gara-gara seperti itu ditanya. Quran itu tidak konsisten. Qala wa inna yawman ka alfi sanatin mimma ta'udun. Wa qala miqdaruhu fi khamsina alfasana. Fi yawmin kana apa ta'ujul malaikatu wa ruhu fi yawmin kana miqdaruhu khamsina alfasana. Kadang ka alfi sanatin mimma ta'udun. Lalu ada 50, ada 1000, maksudnya gimana? Ibnu Abbas masih pertama rileks. Ya alfasanatin itu ya terjadi, khamsina alfasana juga. Nah, lalu gimana? Yang pas apa? Termasuk itu akhir juga dan usir jelas. Karena dia sudah seperti itu orang. Mulanya Umar itu tahu mata ini uang, tapi kalau cuma mata ini cekel. Umar masih gue yang uang. Ali Sayyidina Ali pinter-pinter itu. Itu ditakoi tiang munafik. Ali jari kancamu, ini kancamu maksudnya kan tidak. Jari kancamu iso merah. Pertama Ali orang pertanyaannya, Ali, jadi sikil mesti tak angkat, diangkat nggak? Angkat kabeh. Jadi nanti, jual iso apa? Lalu mau cari kancamu iso, muka neng. Cara takut neng Umar, Sayyidina Umar mau keramat mau kita takut. Aku takut kau ikan iso jawab ya aku tak iman. Ya entah ini. Waktu itu takut orang lah dijawab belum baru bareng takut ya tak pikir sih. Berbuah mah berkan patahnya itu bukan sesuatu. Jadi dia orang polisi. Tapi itu tiru deh. Maksudnya kita cerita polisi. Karena dulu orang munafik sering mata ini, sering racun para sahabat, sering mata ini. Saya kira orang munafik lah mata ini. Tukang bodoh ini yang sukses seneng. Tapi intinya gini. Bukan masa sampai orang nunggu tak ceritaan. Logika yang dibalik-balik ini diantara setan cara menyesatkan. Jadi ini masih menerangkan ayat walaqad saddaqa alaihim iblis. Itu sing disebut dengan ayat wa in sebutin dengan awal juz 8 niku. Awal juz 8. Wa kadzalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli. Begitulah manusia-manusia yang sesat, baik manusia jin maupun setan manusia akan selalu berargumentasi supaya mengalahkan Islam. Yuhi ba'duhum ila ba'din zuhurfal qawli. Ini ku masyhur. Jadi Nabi pas teng dalem ditakoki Muhammad, kalau kambing mati yang bunuh siapa? Jadi Nabi kan tiang lugu, ya Allah. Kok aneh mak, sing dipateni Allah langsung haram, sing liwat tangane manusa disebelah halal. Kudune sing sentuhane Allah langsung sing halal. Lah Nabi kan wong apik, antara kowe ya kono parang. Nabi kan gak koyo kowe. Terus Jibril turun selawase-lawas iku wong-wong kafir ape molak-malik omong. Mulane ra ono murtad terbesar kaya murtad kasus Nasa. Mergo Nasa mansuh kanthi Nabi dhisik madhep kiblat Baitul Maqdis 16 bulan dipidah madhep Ka'bah. Wong Yahudi pinter oleh kerjaseno ungduru ila Muhammad tahayyara bidini. Ya'muru yauman bikada wa yansahu wa ukhra. Delok Muhammad bingung to dene. Ngevaluasi perintah bar Baitul Maqdis saiki dievaluasi di madhep Ka'bah. Huwa fi khiratin min dini. Ini wong bingung. Di akhiran ayat saya qul sufaha'u ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaihi. Nah pangeran nang bingung nopo ku jar, ayo repot meneh. Mulane disebut wa ma ja'alna qiblatal lati kunta 'alaiha illa lina'lama napa mayyattabi'ur rasula mimma yanqalibu ala aqibai. Pangeran aja jarak wong diajak ngene ben ora dialasan. Pasti ada alasan nek mukmin tenan. Santri madhep Baitul Maqdis ya madhep bae. Saya kira sebarang madhep Ka'bah ya madhep bae.
Sekak mikir. Lah nara mikir iki sing dadi wong mukmin sejati. Mulane aksaru ahli jannah al-ghulub. Tambah mikir tambah ahlul jannah. Mulane kalau mesti sampeyan perkara ora iso mikir iku mesti ahlul jannah. Nah jogeman. Masa ini malah orang golek narasumber Islam sing profesor sing sekolah ning ndi iku malah ahli pikir mesti ahli otak-atik aku. Ya mau jadi fitnah murah ngomong aja, jadi fitnah Allah. Cara bapak kulo nak ngendikan kebenaran. Ada omongan itu jadi fitnah tak sungkem ning pangeran di sing kena adab sih. Kalau mau ngomong Quran ada di sing kena adab sih. Karena memang kita harus ngomong itu. Tidak bisa anda Quran sendiri memaklumatkan ke kita bahwa wakatnya jika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni mesti yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Bahwa Islam ini akan diluluh lantakkan oleh tipu-tipu cara omong. Sebagian ayat dikatakan yuriduna yutfi'u nurallahi bi'afwahihim, bahwa agama ini mau dibunuh mereka lewat mulut-mulut mereka. Jadi mau nasa mansur daerah ini daerah ini akhirnya ulama-ulama kayak Abu Bakar Al-Bagilani, Al-Ghazali, ulama-ulama sing pinter-pinter, sing soleh pinter, darani nasa mansur definisinya ini. Nasa mansur adalah ingkido umudatil ibadah. Mereka nak dikesan evaluasi, kesannya Nabi itu evaluasi, baru ngomong mikir devaluasi. Nah, itu kan goblok kesan. Nah itu yang dimanfaatkan orang Yahudi. Mulanya dari ulama-ulama sing darani nasa mansur ya ingkido umudatil ibadah. Dari awal memang rencana Allah madhep Baitul Maqdis mau 16 bulan. Kayak gue misalnya nyusoni cilik. Dari awal rencananya kan memang hanya 2 tahun. Ketika saya ingin ngopi banyu putih kopi itu nasa manso kan ya normal saja. Memang dalam skenario kita akan nyusui cilik orang. Baru itu ya ngopi ngopi es pudeng macam-macam. Nah, seperti ini tuh karena evaluasi apa justru karena kearifan mengganti makanan anak cilik ketika wis bareng tahun. Karena kearifan. Nah itu nasa mansuh. Gak semuanya itu tuh fardu ulama yang membidangi Abu Bakar Al-Bagilani, guru Imam Haromen, guru Imam Ghazali, berarti guru Imam. Mulane buatan nate buatan gadah kita usul. Saya di situ kiri ya termasuk ngajar usul. Karena ini ilmu ya jelimet. Oh tak ulang nong gini, malah turu kafe atau bingung kafe. Kemungkinannya lho turu kafe atau bingung kafe. Tapi ini ilmu. Dan Allah memaklumatkan ke kita di antara cara mereka mengalahkan Islam adalah lewat zukhrufal qawli. Omongan dipoles terus seakan-akan Nabi tersedekah. Lah ya misalnya wong Nabi papa, Kanjeng Nabi rata-rata kan garwane kata Nabi Sulaiman. Oleh muni wah itu bukti kalau Nabi itu hiperseks, makanya 1 istri gak cukup tapi 4. Akhirnya kan mereka benci Nabi. Coba kalau kamu bahasakan, nulung sitok juga ada, nulung loro ya loro ibadah, asal gak melayu ya. Biasanya itu kan nulung sitok ibadah, nulung loro melayu sitok. Tapi kita terus dengan logika itu, kalau wanita itu lemah, nulung orang 1 ibadah, kok loro ora ibadah kan juga aneh tuh. Lah ya makani wong sitok ibadah, makani wong loro. Kan ya aneh, kita harus tetap jangan logika itu, jangan logika reverse. Nanti tangkis pada para nabi. Dan itu ada ulama yang menekuni itu. Terus Imam Ghazali punya kitab namanya Al-Mustasfa, Abu Bakar Al-Bagilani punya kitab namanya Ijazul Quran. Karena tanpa itu tidak bisa. Makanya cara pengiran itu pas dengan nantang debat masyhur. Kula ra'aitu ma tad'una min dunillah aruni ma dakhalaqu min al-ardi am lahum syirkun fis samawati itu ni kita bingung kabeh. Ada cara pengiran, aku ora pengiran apa jadi. Gak apa-apa ora pengiran. Tapi syaratnya ki mbuktekno nak langit bumi mbok gawe kowe. Agar kowe iso mbuktekno langit bumi mbok gawe kowe sing pengiran lah. Itu Jubair bin Mut'im cerdas-cerdas yang mungkas. Ketika dia ini ditawan Kanjeng Nabi yang perang Badar, betul ditawan, dia ini datang itu untuk membebaskan tawanan, bayar kita. Kanjeng Nabi pas sholat maghrib mau coba tur wa kitabim masdur. Masa ayatnya am khaliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ardh bal la yudhillu. Langsung Kanjeng Nabi pas bersolat maghrib diwambungi Muhammad utak untek. Mereka Quran takut, am khuliqu min ghairi syai'in. Kalau kalian merasa Tuhan,
Kamu harus merasa nggak ada yang menciptakan. Nyatanya gitu bapak mbok. Utau nanti jadi pangeran, yo kalau aku sama wati walar, tau gue sehingga langit, gue tak akan sehingga langit bumi ora gelem, terus gue itu sopo. Ngakoni Allah pangeran ora gelem, tapi ngakoni dia langit bumi ora gelem, terus masuk kamu piye? Terus Quran yo gak apa-apa akhirnya iman be Quran fal ya tu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin yo kok ngarang Quran sing kualitasé padha. Oh, manis bermutin, ora iso manis iso siman gak iman iman. Nah ilmu ini juga ada dan dipelajari ulama. Malah aku aman belajar iki khasiate ngene. Nah model la ilaha illallah saya mlebu swarga dua iri. Pokoknya majelis ngaji ra paham lah. Swarga. Iku saya. Kowe jenis ngene iki. Mulane angel kandhanane. Wal kusuntai susah fil umuri dalam berapa perkara al-muta'alliqah dengan hubungan fil akhirat lan akhirat. Iku soro iku dadi apa ikilah uzun dadi kumunawiron kumadani qalbi mare. Mila segane gampang ya, kemarin dunia ini cara pangeran itu jiwa, dunia itu batas, dunia itu rawa. Nah, uang pemikir kepentur dunia itu jadi perkara ini mau barang ora penting, barang ora asik, kok dipikir cara ini. Tapi nak mikir caranya untuk akhirat itu padang tengah. Kawan rasa bantah yang tasawuf misalnya wong nara di duit reso dua nara di rumah reso ayam. Itu salah besar ya. Dari awal ulama itu ngerti nak dunia sing orientasi ini akhirat itu disebut akhirat. Misalnya orang di situ niatnya kemudian dino itu ya mari ganjaran di duwe ben ora koma ben iso ngamal iki ora iki wae barang dunya sing saged damel anak nulung urusan akhirat niku dari awal dadi tono mare dawuh Imam Ghazali dunya iku nak dino akhirat iku Quran rektekno khair maknane napa apik. Misalnya sebagian ayat yas'alunaka madza yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin manane min malin gitu artinya apa min mal ya terus wonten malih ayat wong-wong sing nak mati intaroka khaironil wasiyah manane khairon itu artinya apa dunia padahal Allah ngregasekno apa khairon, itu Dewi Imam Ghazali. Itu menunjukkan tidak semua harta itu buruk. Ini sebagian ayat ngerasa normal itu apa? Baik. Kalau ada ulama, kadang nggak ada ulama alim tapi sawai ombu. Tujuannya benora matematik santri. Dia ini malah tuh santrinya berpikiran urunan kayak kiai ini, malah kiai nggak apa? Jadi aku setuju dengan Imam Ghazali. Gue jogeman ketemu dunia teman-teman. Piye nak kesekelong ngapir jadi ya mau ana ayat misalnya istilah Allah itu intaroka khairadil wasiyah intaroka malah wajib al wasiyah misalnya sampean di duwe orientasinya aku ngurmat ibu aku ngurmat umat aku iso dakoh ngrasa medhit minimal dunia sing mbok miliki niati ben wong liya ora mikir itu ben wong liya boten mikir sampe ini dawuh Nabi minimal dunia itu sehingga dia nak duwe harga diri orang berani basyur antar ulama khairul mal mau dia hilfir api duwe itu sehingga dia nak di harga pada bulan yang bupati yang kue mobil diri ketok dibeli akeh orang kepikiran toma bulan yang suka kue diri ketok mangan ketok seger orang mari toma jadi api dunia itu mau dia hilfir sehingga dia nak uang juga Joko harga nopo. Terus Imam Ghazali yang tak normalnya, mal juga disebut khair dalam ayat wa innahu li hubbil khairi lasyadid. Padahal kafir mufassir nafsirin apa? Li hubbil mal. Innal insana li rabbih lakanu wa innahu ala dzalika lasyadid. Wa innahu li hubbil khairi lasyadid. Gak mungkin khair ning kene iku maknane apik. Maka sedurunge innal insana yurfi takkan wong akeh engkare ning Allah. Tapi kok ujug-ujug ana wa innahu li hubbil khairi lasyadid.
Wong iku oleh seneng apik tenanan, padahal wong elek ora iso seneng apik. Maknane kaya temu iku mal, napa? Mal. Eling-eling. Mana si Kina Utsman itu udah suka pol. Sampai iso nyumbang Nabi pas perang Tabuk itu 1000 dinar. Mau nanti kalau itu balik sak dinar 4,2 gram. Nah 1000 dinar berarti 4000 gram lebih. Nah sak gramnya 400.000, nanti kalau itu 16 miliar, bener? Iku sing dikekno Kanjeng Nabi di perang Tabuk. Yang ngomong itu wakil. Iso bayang orang santri nyumbang ini 16 miliar. Walau ini mereka generasi buyut dengan saya ini serang arah. Nanti kok kiamat itu serah bakal terjadi. Santri nyumbang ini 16. Artinya mau dunia lah orang mungkin Sayyidina Utsman ngumpul dunia nanti sebenarnya. Nabi oleh ngendikan oleh komentari dia saya nikmal malus soleh nikrotul soleh. Sebagian riwayat nikmal malus soleh lima soleh. Dunia itu jadi barang apa? Nah dikelola wong Iling-iling. Jadi kita betul dunia dia gambaran dunia itu sifat. Sebagian riwayat kan dunia itu batang, sebut batang itu yang masuk. Tapi orang di Pasuruan itu kasih Nabi bukan menari gerak. Gerak itu ayo batang. Tapi sing berebut ratus dua, sebenarnya itu enak. Orang jadi gerak itu batang nggak? Ini sing berebut ratus dua, sebenarnya salah berebut. Mana gerak tongkol gitu. Wal maqalah tusal kita maqalah sing keenam. Ana Ali yang radhiyallahu anhu. Wakar Roma mangka nabi tolak bila ilmi kana tilkan nabi tolak manti sapane wong ku kana ana sapa man di tolak bil ilmi ing dalam golek ilmu wong sing golek ilmu kana mongko ana fal jannah swarga atau kana dikono fal jannah swarga ana iku pira ing dalam golek iman wong kok golek ilmu berarti digolek swarga di swargane sing golek mante sapane wong kana ana sapa man ditolak ing dalem golek kana mongko ana fal jannah swarga ditolak ing dalem golek iman dinari ning kaya tenan nang kan wong kok golek ilmu iku swarga golek iki ora dene golek swarga golek mante sapane wong kana ana sapa man ditolak bil maksiat ing dalem golek maksiat kana mongko ana panarun rokok ditolak ing dalem golek iman den rokok semangat golek wong sing maksiat. Tapi nak ngomong boleh ilmu kok sampean ini swarga semangat. Meskipun orang ketemu kok boleh. Kok di kono gone, nah swarga ne ora di kono kok gone, itu swarga semangat. Niku masyhur. Yang saya niku saking percayane nak manusa iku Abdul Khalqi ngono. Niku omongane wong mukasafah. Di finali jen masyhur mukasafah. Di sahabat sing paling populer mukasafah itu banyak di final. Meskipun kita yakin ahli sunnah yakin nak Abdul Sahabat wa Abu Bakar terus Umar, terus Utsman, terus nopo Ali dari itu terus ahli Badr nopo ahli Badr terus ahli Uhud dari kono ahli Bai'atir Ridwan ini ono urutan tapi kabeh ulama hampir sepakat nak masalah ngendikan mukasafah ini paling top di final mana masyhur di final ngendikan dan itu populer semua ulama tahu lauku sifal khotok mastad suyasika bensin akhirat ke orang, ngomong akhirat imanku yura tambah. Umumnya wong sakwise ning akhirat, iku imane tambah. Kok apa sing ana ning Quran saiki roh nyata teng di akhirat. Paham ya? Tapi Sayyidina Ali dawuhe umpama sampeyan ana akhirat imanku ora tambah blas. Darah padha wae. Lauku sifal khotok mastatu napa yakin. Ulama mukasafah sing nafsiri iku umpama wong iku makrifat billah saiki ning donya ana kaya ngene tontonan yo nunjukno kekuasaane Allah ana wong kok duwe dhuwit miliaran triliunan kok Allah saking kuasane ana wong sarjana ekonomi nyai yo suwi duha yo suwi melarat ora barbar yo saking kuasane Allah kowe ning donya ngalor ngidul yo mok nyekseni kekuasaane Allah kok ning akhirat ora padha wae ana swarga indah ngono yo bukti kekuasaane ana neraka dahsate ngono yo bukti kekuasaane apa padha entah ini barang akhirat lho donya mbek akhirat padha kabeh nunjuk
kekuasaane. Mulane lauku sifal kotok mastas tuyati. Umpama tutup iku dibuka, keyakinanku iku ora sampe. Maksudnya gak ra padha wae. Imam Ghazali nafsiri, aina robat dunya wal akhirah waqi. Pangeran dunya be akhirat itu padha. Artinya kene dunya nek wong apik yo mau nyekseni kekuasaane Allah. Ning akhirat yo mau nyekseni kekuasaane Allah. Sing disebut ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Ning dunya ngendikane wa ta'ala Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi Allah gawe langit iki bumi yo ya tanazzalul amru bainahunna urusan sing terjadi ning langit bumi macam-macam mau anake kiai reso kiai anake wong awam dadi kiai iku menunjukno nek apa kuwi atau kowe coba wong awam malah ya iya anake ora mesti dadi kiai iki ono apane kisane opo bapake nganti anake nakal iku ora anake kiai kok dadi kiai ora usah ngono ke malah goblok meneh ya biasa wae jan Allah kuwasa Allah nak ngertakno anake yang biasa dadi kiai ya keben anake kiai dadi kiai keben Allah nunjukno kekuasaane malah ketangkeman ora anake pengusaha dadi juga jangan ada pengusaha ngentekno dunyane bapak ya biasa wae pancen Allah kuwasa pokoknya kabeh digawe walak-walik tujuane sitok li ta'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in. Ini kesukuman kita anut analisis wong-wong malah repot kabeh. Ya analisis wong-wong agak konsisten karo-karuan. Iki dawuh Sidina Ali masyhur muka sapae wong kok golek ngelem iku swarga golek iki. Mergi tenggene riwayat-riwayat sahihah ketika swarga digawe iku matur pangeran Gusti kula nyuwun sanget kula nuwun rindu mek yang saleh tolong orang-orang saleh itu tempatkan di saya. Paham ya? Terus neraka iku iri irine neraka iku seru tenan dari pangeran swarga iku rak cara wong iku kasih sayang ya Allah saya ini orang baik saya ini makhluk baik tolong semua orang yang taat sama jenengan kula rindu tolong tempatkan ke saya dari swarga dari dewi pangeran iya swarga kowe iku rahmatku arhamu biki man asya kowe iku rahmatku wong sing tak welasi tak dakoni neraka gak terima luwe apik men warga kowe iku gak realistis ning donya mesti ana maksiat Gusti atas nama loyalitas saya kepada engkau tolong sing durakane jenengan bagian kula mulane dadi itu bener sih dadi neraka iku minat napa minat mergo nunjukno taate dene Allah kepen merkas wong sing mak dadi mulane urip mau loro to sisi taat bentuke rindu mek wong saleh bentuk taat kedua adalah mantel ambek wong Ane mesti ormas kok FPI itu ya sunah dua Pak. Itu penting nomor-nomor. Terus ngono wong saleh mesti jenis loro, seneng taat kok penting. Tapi wong ora iso nglakoni loro-loro, anggere sing garang kok ngaji ora pati betah. Anggere sing ngaji betah kon demo ya ora pati betah. Mergo wong ora ono sing sem. Wis biasa wae. Wis ngono, sing repot kok kowe taat yo ora betah. Demo yo ora betah. Lu bareng pikir kok betah. Salah repot men. Rasane wong betah. Paham ya? Jadi neraka itu disayang mbek pangeran. Dene nganti dadi neraka ngono saking gemese mbek wong sing mak. Masyhur tengene hadis-hadis kutsi emas itu nganti regane mulya mulai Nabi Adam nganti kiamat. Emas itu paling makhluk paling angkuh itu emas. Ketika Nabi Adam diusir saka swarga, kabeh nangis. Saate Nabi Adam. Kalian malih swarga pas ngusir Nabi Adam. Allah ngusir Nabi Adam kabeh nangis. Mergo saate mbek Nabi Adam. Piye Nabi Adam itu api-api makhluk. Ya paham ya, kecuali emas. Emas itu takoki pangeran kowe kok ora nangis. Wong Adam tak usir ke swarga. Boten suci Gusti. Kula nangisi tiyang sing jurakane jenengan. Iku Allah terdawuh. Sikapem iku bener. Aku janji kowe tak angkat derajat. Ora ana wong ning donya kecuali seneng. Piye gitu. Jadi kadang wong ra simpati mbek maksiat iku malah dibendero pengiran kepada. Mas kurang ajar juga. Lah mas sing kurang ajar mbek Nabi Adam saya seneng ibu. Paham ya dadi dunya wis wale-wale. Mesti kowe ora seneng mas, kowe iku sing ra duwe simpati. Artinya ngeten.
sebagian alamat taat cara Imam Ghazali cara kabeh ulama al-hubbu fillah wal bughdu. Paham ya? Jadi gue orang peristiwa misalnya politis, ono wong kafir, muka wong Islam, gue kudu tunjuk nak gue seneng wong Islam. Jadi sebagian taat itu al-hubbu fillah wal bughdu. Nak seneng di atas nama Allah, nak gedeng. Ngono pilih gubernur kafir, mbek muslim kok tulis podo wae. Mulai song bareng apa kok ABL kok bawa terus warojulan ditahap babilah watafarroto gini kok. Imam Ghazali seorang ulama ngistilahno al-hubbu fillah wal bughdu. Paham ya dadi kudu. Lah iku nak pancen wong golek ilmu tenan, iku swarga golek iki. Kalau tadi swarga dari awal, ya Allah, semua keindahan saya, tolong orang-orang yang mencintai engkau, yang kuat sama engkau, kudu tengkulo. Tapi neraka terus iri, Gusti, sebagaimana secara faktual wonten sing maksiat, romanto dari yang maksiat, itu jatah itu.